Kritenon ning pasewakan busana maneka warna Peteng Udyana miang panjang sarwara renggeng maneh nara wata obro prabanyo kang sumirat obro prabanyo ora sembrana ta sumirat kenyaring tejo lelewaran lir kilat sisiring dadet wimpo kekanda amre mingeng katiuping maruto mantu saparan mangambar kunas yatari sedeng kang sinewa Masri wes keteka-teka ya aku ngilaheng Awigna Mastu Purnama Sidhem sing gedhe pangapuramu ya siswa-siswaku nganti aku telat nggone metu nang pecrabaan merga aku keturun Raden Janaka ya Raden Permadi padha kanthi harja sak praptanira ana ing ngarsaning wong sawetara
lenggah mari kelu kadya muka kenjeming Bantala. Padha kanthi harja sapraptane lho Raden. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk penemban. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat puja-pujiku tak empanono Raden Janaka. Kula pundingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dikepenake nggone ngadhep nang ngarsane ingsun. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Wis suwe. Sampun sawetawis. Sing jeneng wong arep gayung ilmu ki aja kok ngenteni sak jam, 2 jam, 3 jam sedina nek perlu. Kudu dinteni merga ngelmu iku kelakone kanthi laku. Lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangegese dur angkara. Inggih. Dadi ku arep entuk ngelmu kudu nganggo laku ngenteni marang guru yang bakal menehi ngelmu. Inggih. Iki wis tak siapke ngelmu kanggo Raden Janaka. Menapa menemban? Ya kuwi koran iso malik dhuwit. Iku aja tok anggap sulapan. Nanging iki ngelmu sing ora saben wong duweni. Inggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Diprayogake ya Raden. Sampun boten kirang prayogi. Anakku siswa Raden Werkudara padha kanthi harja sapraptamu. Slamet tekaku ora nuwun sewiji apa. Astra Jingga guruku aku ngaturake basaku katura. Tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Prayogake le jumeneng ya. Yo, wis ora kurang kepenak. Mbok dijajal sekali-sekali lungguh. Ora iso. Ya wis nek ora iso aja dipeksa. Raden Sencaki padha kanthi harja sapraptamu Tansah pinangganing kawidadan peremban. Wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhening atiku. Sawise kabeh padha setata ana ing jroning pertapan. Iki jroning pertapan iki kabeh para siswa-siswa saka pirang-pirang grup ing padha rawuh ana ing pertapan Pring Sewu. Ya kuwi saka PWKS kene dhewe. Sobat ngebyar. Sobat ngebrok. PWKS Jabodetabek lan kabeh wae sing padha rawuh. Akeh sing padha siswa-siswaku sing padha saka luar kota. Inggih. Iki bebas wae omong-omongan iki. Ora kaya rasa kaya wayangan biasane. Bubar jam 12 ya apik, bubar jam 11 ya apik. Bubar jam 1 ya apik. Inggih, penemban. Ora bubar ya ora apa-apa. Dina iki acara ya kuwi mahargya. Anniversary. Yuni iki wedok. Versari iki lemu. Wedok lemu. Ingkang sepisan, mula kabeh siswaku padha tak lumpukke padha. Bakal tak paringi sesorah. Wewarah. Apa ta sababe kok iso dadi kaya mengkene? Iki hasil jerih payahe para siswa-siswaku, para cantrik-cantrikku yang memang wajib diacungi jempol. Meh wae muni aku. Ngono. Sing sasuwene padha berusaha wiwit saka awal ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dulu, bersenang-senang kemudian. Inilah hasilnya. Karena hasil perjuangan para-para sing padha wis kebacut apa anu jenenge kuwi. Berjuang demi ya kuwi
Bosku. Sopo? Guruku, Maha Guru. Kowe dadi siswaku, aku gurumu ning aku sing ndek guru jenenge Maha Guru. Iya. Ya kowe pokoke ora tak sebut jenenge. Engko ndak kowe genti Suwitandana ora Suwita aku. Aku kentekan siswa. Iya. Iso dadi sawijining apa ya? Apa mergo rung madang iki kok ya? Rasane kaya piye ngono. Iso dadi mujudake cawet Channel. Sing paling akeh sing padha sekap-sekrep. Iya. Mudar iki engko sing neruske lakon mbok pecah ndase iki kok. Nek aku arep nyoba karo wiyaga-wiyaga kuwi tak gawe lakon iki kira-kira engko iso do ngarang lakon apa ora. Dadi berusaha ngarang lakon ora men. Lakon sing wis ana dicakke. Kabeh iso. Ngene iki engko tak nehi dayoan sapa terus apa jenenge engko critane piye sak teruse piye aku arep ngaso karo Kudara. Yo, ora apa-apa. Kesel tenan aku. Aku nek ora demi rombongan-rombongan baju barat iki gembang aku. Ha tak nggo ngaso. Padake. Iya. Larange suaraku iki. Ha iya. Ben awar areman aku kok. Arep gleleng aku areman. Nah saiki ngene. Iki do semangat iki ya to do entuk dhuwit ae. Entuk iki cocok do padake do sambatan ora Pras. Lek ngudak wedang mengko Pras. Kowe iki nyinden kok padake nang angkringan. Apa to sababe kok iki tak lumbokke mergo iki mengenang anu kok mengenang. Memperingati hari ulang tahun. Nah. Apa to sababe kok diperingati bareng-bareng? Iki ngene Werkudara. Aku kuwi sering melihat utawa kerep ndelok sawijining brahmana sing maune kondang kawenang-wenang. Cantrike akeh. Terus bareng brahmana kuwi wis ora kondang utawa wis ora ana. Cantrik sing padha suwita kuwi do tengklelet ora karo-karuan. Mula iki gawe ya kuwi manut karo ombyaking jaman saiki. Streaming. Streaming ki apa? Streaming iki kathok sing kaya rendan ngene lho. Wah, kowe urung tawur ta ora gitu. Durung. Sing kaya saringan tahu kae ning dienggo kathok. Kuwi streaming. Streaming ki apa jenenge? Iki iso dipancarke tekan luar negeri, tekan ngendi-endi terus akeh sing padha subscribe terus akhirnya awake dhewe entuk royalti saka Pak YouTube. Nah, duit royalti iki nek saya akeh suwe-suwe iki iso dienggo penguripaning para cantrik-cantrik kuwi nek wis do ora nabuh. Nek wis do tuwa, do perot. Ana sing lara barang. Ana sing ngomongi ra cetha. Kuwi sesuk bakal tetep entuk dhuwit. Sinden-sinden barang iki nek do ora payu, elek rupane. Saiki do gleleng ayu, mripate dinae biru-biru iso blalak-blalak. Idepe dikai apa jenenge idep pasangan iso jentit. Sing ra ndek bokong kai subal iso jentit. Sing kurang gedhe disubal iso gedhe. Kuwi kabeh sesuk nek wis tuwa ki wis ra bakale ora kaya ngono. Mula aja-aja gleleng. Selagi masih bagus utawa cantik ki aja-aja gleleng. Sesuk nek wis tuwa wis ora ana wong ngejak nyinden, kluwap-klawop nang omah. Kemulan udung serbet kaya aku ngene iki. Wis ora ana wong gatekake. Lah kaya ngono iki perlu diperhatikan secara finansial.
Nggih. Ora usah bingung lho, kowe dandan Werkudara dandan Janaka kok mau kaya ngene iki rasa tok gagas. Iki pancen niatku ora tenanan. Nggih. Mekaten. Nah. Ya kondur ngedaton yo. Dereng-dereng kok kondur ngedaton. Ha iki arep bahas apa wae coba jajali. Penemban. Apa Janaka? Kula badhe nyuwun priksa. Sangkan paranipun tiyang gesang menika saking pundi? Wah, pertanyaanmu iki wayang banget. Sangkan parane wong urip ki saka guwa garbane ibu. Wis ngono wae. Kenging menapa saged gesang diparingi karo sing kuwasa. Gusti. Inggih. Suwene sangang sasi 10 tahun. Sangang sasi 10 dina. Kuwi mapan ana ing kandutan. Bapa maringi patang werna, ibu maringi patang werna. Bapa maringi sarwa kasar, ibu maringi sarwa alus. Terus diparingi sukma mula terjah wujute menungsa. Lho, Bagong nek muni ngene iki kok apik banget. Mbok menawa. Nggih. Matur sembah nuwun. Werkudara arep takon apa? Tirta pawitra maning suci. Tirta pawitra maning suci seprene aku durung ngerti tegese apa. Tirta pawitra saka tembung tirta pawitra. Tir kuwi iso ireng nek direleke kijing. Mula wong urip ki aja nganti tumindak sing ireng, tegese tumindak sing ora prayoga. Iya. Tatanan uripmu aja nganti grusah-grusuh nggone nglakoni urip. Pasuryan kudu sing bagus, aja mung pasuryan tok, ning tekan ati kudu bagus. Kuwi saka tembung wiguna tumraping sakpadha-padha. Tra kuwi saka tembung trondol. Wong urip ki kulinakno resik-resik. Aja dingudawa. Tegese aja dawa pikire ning sing cendhak ning migunani. Iya. Tirta pawitra mah ning maju terus nggone ngadepi urip. Maju ya karo madang barang. Heeh. Aja nganti ana tembung ora, ning tembung heeh. Heeh ki tegese heeh. Heeh ki nek iya, heeh ki nek keplenet. Heeh. Ya. Mah ning pikire. Kudu ning ing sabarang tindak tanduk. Kuwi asu. Sing kirana kewan siji kuwi. Mergo nek kowe ngrasuk agama sing pungkasan aja nganti diambus karo siji asu loro wiyaga. Kudu dibasuh nganggo wedi. Nek ora najis asli tenan. Iya. Ya gek ana daya ya wayange apa wae to, Gek. Goleke daya sing kira-kira angel engko le mbutulke lakon men do mumet sing neruske aku. Sapa sing arep teka? Lho. Kae kok ana sing ait. Sapa? Lho, ora pati nduga malah kok pertapan kene ketekan buta cakil ki ana ngapa kae?
Suswita karo Bagawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satriya sing saben dina mateni karo aku. Wah, tobat. Nek ndi ana satriya kaya ngene iki aku ora trimake. Bojreng iblis lanang pada sesekan. Sabar. Bengi iki Janaka karo Cakil tak damekke. Aja nganti padha regejegan. Buta Cikal, Cakil. Buta Cakil sing sabar. Woi lancar. Bapa Penemban kelilal ngono. Buta menika kula dawahi pusaka. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo Cakil ki mujudake sawijining filosofi. Apa ta sebabe Buta Cakil ki mesti mati. Merga watak Angkara ki mesti kalah karo watak becik. Ngono. Ning apa ta? Apa ya elek nek watak Angkara ki tumuli sadar. Eling karo Purwodasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Malyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Woi, cilalalala. Ah, jejer ngono kuwi ora damai. Aku dhewe kisruk kok iki. Arep ngopo iki? Woi, lancar Penemban, kula suwun ngeso Paduka Penemban. Sawu-sawu kalawatanipun ngabdi tansah wadana Penemban. Ana apa Buta Cakil kok kowe sowan ana ing pertapan Pring Sewu? Mungkin kados ing kawuringan kula menika. Kula nuwun sewu Penemban. Kula menika bingung. Bingung perkara apa? Kula menika sampun mados sawijining tiyang pinter, tiyang ingkang pancen ngertos dhateng menapa kemawon nyatanipun boten saged ngaturaken menapa ing sampun kula aturaken dhateng metunipun permenan. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa Paduka Penemban. Bapak kula ibu kula menika sinten Penemban? Wah, iki lakone Cakil takon bapa iki. Fenomenal iki. Kula kepengin nyoto padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kalian bapa lan ibu kula Penemban. Kula aturi paring dawuh menawi kula anak-anakipun dewa-dewa sinten menawi kula anakipun berita-berita sinten menawi kula anakipun beratus-atus sinten menawi kula anakipun kula sinten Penemban. Sabar ya. Santai. Wah, angel tenan iki. Sik. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan Pring Sewu niku wonten berat kaya ngampuh kilo-kilo. Iki mulo-mulo Bagawan Astra Jingga. Menawi mriki kula tebih-tebih saking Wanatik, Brasara, Wana, Kamyaka, Wana ing Krendayana, sedaya Cakil kula kelempakaken. Sasampun kula rapat saking para Cakil ing paguyuban Cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh inggih menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Penemban? Menawi Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula, bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing teleking wana. Boten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados betapaan ing sak sae-saenipun. Werkudara? Iye. Piye iki ngerti ora kowe? Bapane mbokne Cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka Menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar. Menurut Cakil kok pengen arep mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menawi kemana kula cuma ada jangan. Kados pundi menapa Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Tapi menapa saged ngaturaken adire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertosi astro gadhah cantra ingkang kathah sanget. Jebul pinanggipun Paduka menika sawijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita ingkang boten wonten nyatanipun. Ing atasipun pendhita ingkang kondang kaluka kondang. Nang nyatanipun panjenengan boten saged ngendikaken pundi tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh kula menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa nyaksa, menapa sinten kemawon.
Kula nyuwun Jawa Peremban, kula nyuwun Jawa hanya. Ngene ya Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadeng wong iso jawab karo pitakonamu. Iye. Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho elah ta? Ora lah dalah. Kowe iki tak kon jaga ning jaba pertapan malah lho dalah. Iye. Engko sabubareng apa? Pasewakan pertapan iki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa, ibumu sapa, mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa. Mergo seprene ya urung iso dibuktekke. Cakil iki anake sapa? Wah, alah, nah ngaten. Sapa cedhake kula jeneng sopan kula Penemban. Kula nyuwun pamit mentalane yawi ngentos ing ngayabaning pertapan. Ing ngentos ing ngentosi sampun Penemban Astro jingan Penemban bawa kula menika sinten ibu kula sinten. Ah, wis aku radong ngomonganmu. Matur sembah nuwun wonten pawijan kula nyuwun pamit tamping mestingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kono ge metu kono. Ing ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal Mas Elan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bareng nyuwun pamit. Piye kae? Tatake gamelan kok ora nggo gamelan. Wolah, Nyuwun pamit badhe kula ajar Buta Cak. Kosek Janaka. Kosek aja kesusu. Aja kesusu. Ha iki gandeng mau aku ya kudu manekung saring Gusti. Piye to carane supaya aku ki ngerti bapakne Cakil kuwi sapa? Nek perlu aku arep munggah kayangan. Lho wis tak nehi trontong-trontong pepadang engko teruse. Ning saiso-iso Cakil mau konon mulih. Merga nek ora takon mulih engko ora ana konflik sarampunging adegan iki. Yo wis toke dawuh. Raden Sendang ki mangsa Baranga. Ngestaken dawuh. Raden Janaka mangsa Baranga. Inggih, ngestaken dawuh. Wah, cenek ta iki? Iya. Ora ngerti lek mlebu dadi abdiku kok dadi kowe metekut nang kono. Inggih, Penemban. Kula dados abdi panjenengan. Heeh. Sesuk nyanyi ora? Sampun mboten. Nyenden-nyenden niku ki mboten. Wah, ya senimu ilang nek carane ngono. Inggih. Piye kabare sampe to? Pengestunipun sae. Bantalku isih tok simpen ora? Tase ta? Heeh. Kenangan kenangan indah. Aja tak ilangke ya. Kae pokoke tandha tresnaku marang sliramu. Inggih. Walaupun kita sekarang sudah tidak bisa berdekatan lagi. Tapi hatiku tetap untuk bokongmu. Inggih. Asem ora kaget aku, mulaken mau aku liwat tak lirik-lirik kaya weruh wajah iki wis apal aku. Kaya rupane iki gulumu dawa banget dasmu cilik. Nah, iki mau wedok ampo kowe, gulune dawa banget sirahe cilik kaya pentolan korek. Inggih. Wis ngono ya? Yo. Ya bubar ya? Ya yo. Kudara kok ya yo. Monggo Penemban kula dherekaken. Bubana kang padha sebah ingsun kondur jroning pertapan Purinirmala. Inggih Penemban. Sabebian wau to. Kaya wis paripurna sabdaning Penemban Astra Jingga Arja kundur ngedadon.
Druk. Saking dampar pertemanan regedeg. Katinon saking Mandrawa kaya gangsaran trandane. Rep tak tak tang. Lirih. Sindene. Terus tak. Ngene wae rasa aneh-aneh. Walah tenel. Topan ngono lho senenge lega aku. Udus. Sithik oh kaya jual mahal. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Saikoke. Nel wonten dawuh. Tonile ditutup bae kae. Ndak mung donggo gojek. Tonile ditutup. Ayo sing dandan timbuk cange dadi urung. Sampun. Sampun. Nggih metu. Adegane pindah limbuk cange iki. Diseseke. Terus sesek. Men penonton mlumpuk. Ya terus. Sangking kayangan Rajawata Jiwandana kalamun Cinandra
kalamun cinandra lir kartika silih prenah kang samya sumewa adalah tak wis badake wadya balaku ingkang saka tawang gantungan cawut ror lawan ndandang mangore ya ing wukir pidikan walah gabungan iki enten dawuh kiraka nggih wonten dawuh kiraka enten dawuh kiraka lah enek apa iki aduh saka tawang gantungan jujuk kene kene papan padesan kene karo gaya apa ngono lho. Kok to dhisik aja padha sarmana. Aku mentas sowan ana ngersaning Sang Bagong ya Sang Kacepot. Sedyaku kepengin ngawu-awu Sudarma. Sapa sing ngukir jiwa ragaku nanging disemayani. Disemadosi. Disemayani lire piye? Kon ngenteni ana njabaning rangkah. Kyai Bakong bakal ngatas keparenging jagat. Bakal mangerteni sapa ngengkir jiwa ragaku mula kang saka iku. Mbok menawa ana payo-payo yen nganti perkara iki digawe angel. Kyai Bagong bakal budi sembadani bangga dirampungi. Ora susah dibrondongi mriyem. Padepokan Kaloran Kacepot brondongana mriyem di bumi angus. Kota muntap lir tinetap Tukaya sinipi jojo bang mawi ngwengis kumetot padaning lati netra kocak ngundarantir kumbala mangulir geni jegro kuncangun gahiro bidal binjang menopo besok dadak ngenteni apa ora kitang sampurna bocor Sudawa digobyak ana ngendi palan-palan bogang.
Wigrapala kang tumingal prang campur samya ngedali Loro kadit wileding koto Tayang kong manguncang nidi benjang sangat jimicil wah Pak Seno iki cengkoke ora bangling iki satriya kulite kenceng patih granceng apa bener kowe satriya Solo Bumi Caki wah gereng ora medeni Yaki aku kowe tak sawang cat katon catur aku bangsaning apa aku bangsaning Sukrep aku uri saka negara Tawang Gantungan kekeseting Ratu Gusti Prabu Gudayatma aku araning Ditya Kala Kiswan Basunjaya layak ireng lah kok ireng ngendi papan dununge Bagong Yosi Kacepot sago merdekke lan ngerteni sapa sejatine ingkang ngukir jiwa ragane adikku sapa adimu Cakil Yosi Gendring Caluring Roknal Trembising yo sang klantang mimis sapa Reknal Trembising luar jenenge luar banget kowe bali yo ora wurung kowe mung bakal ndandang karusakan buta buteng betah ngane yo kene dudu papane wong urakan lho kowe kok nyenggara macan kelawan aku ketemu pirang perkara mertamu nggawa prajurit segelar sepapan jubri rasane atiku kowe gelem minggat apa ora yen ora gelem minggat aja takon dosa kowe bali mung karyaran Dodo mentap lir tinetap Tukhoyaya sini pinitra kocak ngundarantir Hitepnya mangala cakra Kadya kembang murawani bang Metep marang sagedeng bel kadya mijil tahanane murup uladalah Gendhit Toyota memang kadang dewa sedeng bobote kowe tanding aku senjagi wani tanding marang aku wis kaya ngene dak ditantang majurang kepapat ke batang berak tinggal gelanggang colong playu kalau aku tak gaduh limpamu kowe santai ngono kuwi
dadan piye? Oh yes. Ayo. Yo. Tata Pandhawa Kadiwisaya Indrasa Sara Maruta Mawanaka Namaraka Samirana Bayuwarayang Samirana Bayuwarayang wisikan pagulingan limo nggo numpak-umpak iki jane kok rencanane adalah semono bobotmu. Yaki wong kang kaya kuwi ora kena digawe becik kowe parat. Ayo, aja mbawa musuh yen isih maju. Sapa kuwi? Senopati Gembong Swelokiri Hanuman. Wah, Hanuman suarane kok gedhimen iki. Wah, untune bubar anyar iki pasangan. Maju tak glithuk tanganmu. Tak rincong sikil tak kokoh remplamu.
males aku iki. Anggere pethuk dalang untune genep wis males aku. Wah metu truwok bareng iki. Wah. Ya eling-eling rombongane Prastiwi. Kok gembira loka. Kae iki bonbi napa kuliner? Nek bonbi kok kewane Gus. Nek awan do turu. Wong kewane nek awan do turu kok wong malah do nonton kewan turu. Milani man. Piye? Wegah mbok kowe sing bali. Kowe wegah bali. Aku kon bali. Ora cetha. Piye? Wah, saru kere iki. Wong edan iki. Man. Mula nek mangan kambil iki aja sing enom-enom dipangani lho diudi ento. Bilani man. Perang awut-awutan takoni we urung kok terus diantem gunung ya. Kok alon-alon nganggo kenci sik. Urung-urung diantem gunung. Den iki nyadong dawuh prayoginipun kados pundi, Den? Sikrong kayung kekono risang romondaya pati ana buta kencang krama naminya wil kadak sini Di urungna sediamu ya Di nek kowe tetep mangan papan takon wong Bagong iki nek kanggone wong kamantor iki gur drajating batur ning semono jalma tan kena kinira gililungsi ngono kae. Wah pancen ora kena digawe becik. Ngepok kemiring apa tak bacut-bacuti lakon iki. Lah terus karepmu aku arep bakal gugat nyang kayangan. Ondorante kukuten sela matangkep tutupen. Lah kowe rumangsane iki dewa apa piye? Rumasane iki dewa bersakne kang geter. Anggepe iki
Ojo rantai tutupen sela matange tutupen ya rumaksane iki kowe ya dipati apa piye? Aku tak munggah nyang awang-awang kumitir. Apa kowe ngerti? Engko ayo. Sirloken. Aku tak munggah nyang awang kumitir. Sirloken. Lah aku dhewe ora tau ora kok sirlok awang kumitir kowe ya. Sirloken. Alah padang yo gendah. Alamate ngendi ngono. Kayangan kok nyirlok iki cerdasmu kowe apa? Yen gelem ngetutno, nek ora gelem ya karep aku bakal budal menyang kayangan. Nek wong nyang kayangan iki kudu wong resik atine. Mongke sing jenenge watake buta kuwi buta buteng betah kaya wong munggah kayangan iki mukir tengguru. Kenapa kok jenenge mukir tengguru? Bentuke kaya dandan. Nek ora wong ketrima lan ora wong wicaksana lan wong pati-patine Senopati ora iso munggah nyang mukir tengguru. Ya nganggo tambang lo jaman saiki kok. Ola karepku lha nek nyang tim sar pendaki gunung ya karepku ning iki gunung ajaib lho. Ngene kanthi apa-apane sing tanggung jawab aku. Jogja meneh. Sirina langning pasewakan busana. Kendhaku tiwas nawalik. Maneka warna sebab puspiteng udyana. Nyang panjrakang sarwa rukma. Renggeng manik Narawata. Popro Prabanyo sumirat Tetulung lawan sedulur sing lair batin. Mengko malah dadi ganjelan murid wis aku nyuwun pamit ya Kakang. Dakep saluku tunggal nutupi baban Winarasaka. Menengake Panca Indriya Panca Lima Indriya mubah lawan musik. Sajuga ingkang tinundeng kang saling sinidikara amung laksitaning Subrata. Katrimah panedhane pisang gendring caluring ya rasang Jaramaya. Ngambah alaming antara Arsang raga sukma pecat raga pecat sukma tinggal raga jebles satriya bagus ingkang sinawang saking katebian manter saksa dolanang cahyane bisa ngembari sunaring Hyang Pratanggapati. Madha saking Guwa Garba bablas lir tatit pendah lir saliwenan.
sang parata samunira amanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh mirang padha kadang ayo to wang nek nek nyaya sang narapa sandi tinaraka sang narapa sandi dalah satrio mesam-mesem sing toliling ayang-ayangmu sajake kowe kelangan masinten barlean ana raseksa ingkang dadi pepalang sedyaku nggonku bakal natas ana keparaning jagat kowe sumingkir saka pangarepanku gelem sumingkir ngerti dang kamulan ngendi kasatrianmu kasatrian Madukara Raden Arjuna sira sapa dalah prajurit Pandya Bathari Pramuni iki cubung kasihan Arjuna we lunga saka kene merga kene lagi kanggo pacak baris rata dawa suket godhong kayu watu dadi sengkeran kutu-kutu walang toga kewan ibir-ibiran padha dijaringi kowe suwering pinggal to Arjuna aweh bacut ora aweh aja takon dosa ndasmu tinggal nono kene kota muntap lero tinentap tukaya sinipi netra kocak nguntarantir kumpala meng ulir geni dalah gendhit ayata memang kadang dewa tak senggara macan Arjuna leng-lenging griya mangungkung
samurire seko bale titiyoni kondayani titiyoni kondayani Trisanya Purnama Sasi kapat mangsa kalima candala patu-pate ulalu anang sasisih sapiku marang sampeyan kalindih tanding yuda wadya pandane Pandya Batari Pramuniden mangkono Kakang niki dudu tanding sampeyan iki pancen Durga niki lagi ngedir-dirke ning adile sing kuwasa niki anak kula Bagong pun munggah ten kayangan kok kowe ngerti wau pun ngabari kalih kula liwat bojone pamitna Kyai Nayantaka nek aku mat munggah kayangan ngoten niki ditungka mawon ten kepat kepanasan menawa mengkono ayo leledang munggah ana gunung Tengguru monggo kula dherekaken Gus Sukata marang kang sudireng prang arum-arum ngutaning embaning gawiyat ngrotong balane Paladawata samya ngudanaken sekar Bagong iki nggih nuwun kula. Aku wis ngerti ceceking atimu. Purwa Madya Wasana. Nggonmu tinangisan dadi pujangga utawa dadi nujum. Pancen abot, Gong. Wong urip ana ngalam padang iku pancen abot. Luwih-luwih godha ing prawati ku. Godha ing saka diri pribadi kelawan saka keluarga. Nek kabeh nggonmu nintingi perkara iki, warsa kowe bakal nandhang kapitunan. Lah sakniki kula tak takon, bapake Cakil niku sinten? Wah, lah iki ring repot aku. Lah iki kudu ngerti saka Tawetara, ya bener aku ki utusane Sang Hyang Jagat Girinata. Ning perkara iki aku ora menang babar perkara iki. Wah. Nek perkara bapake Cakil niku sinten? Sampeyan kudu jawab dina niki. Nek ora sampeyan ora iso jawab dina iki, ngono. Kayangan tak dadekke sungsang bawana balik. Aja ngono. Kabeh mau nganggo dalan dimusyawarah, ngono. Musyawarah. Gen bisa mufakat, ngono. Nentokake sawiji-wiji ku kudu dipetung tuna lan bebantene. Aku mung takon bapake Cakil niku sinten. Aku ora bisa mutus saya ngadhep Sang Hyang Jagat Girinata.
Arjuna sumubang Hyang Aruna katinetraning Anggara rapuh sabdaning kukila rengkani kala saged terlir kidnidunganing kung Wirwu sing pini panca babata gayamono. Oh, dadah. Cuma praksastra cambe wala satuna saking sing endi Mas apa jeneng endi wong Bagus, Bagus ngaku. Hong Titiwang Kala Ludra. Manik Raja Dewaku. Iki kok ana satriya bagus ning suarane lucu. Ditya Kala klantang mimis, gemang kula. Lah kok gemang? Ditya Kala klantang mimis, kelan kentang ning mung sing ngemis. Megah kula nek jeneng niku. Kowe ngatas ana keparanging jagat sapa ta bapakmu ingkang ukir jiwa ragamu? Iye, mangkaten pepulun. Sanadyan kula menika gesang dados panggoda pangrencana minangka korbaning para satriya. Kula sampun trimah pinten ewu wadyabala kula, cakil panunggalan kula ingkang dipun pejahi dening satriya. Kula sampun trimah namung gugat kula ingkang ukir jiwa raga kula kados pundi? Nek sing ukir jiwa ragamu mesti wae saka bapakmu. Bapakmu sapa ingkang cecolah calawentah tegese ingkang nandur wiji sejati ana madyaning guwa garbane ibumu sing ngerti ya mung mbokmu. Mula kowe takono kelawan wong tuamu wadon. Aduh. Cilaka kula menawi makaten kula mboten dipun paringi kerta sinten ingkang ukir jiwa raga kula iku ora baku ingkang luwih wigati nggon murip kanggo korban sepira jero cetek penggayuh para satriya ingkang mahambek sadu ing kuat godane ya kuwi cedhak lawan kanugrahane. Lajeng buntas kula benjang menapa anggen kula sak wadyabala mboten dipun punasika dening satriya mengko ana dalane kanthi becik ora-orane yen Gusti Allah lan Gusti ingkang murbeng dumadi tegel kelawan jiwane menungsa sing gelem natohake ragane. Semangka mepojak cancut kumregut manjing neng samudra tulya dreng. Wirakanya gawa banyu sumabuting mentis piluging angganira anambaki sedaya maksih sinandi pepulun nggih kula namung nyuni dipangestu mugi-mugi lampah kula nemahi karaharyan cakil janji atimu resik diniati ati kang resik njaba njero bakal kecandak tentune ora bakal memirang jagat ana dalaning kaswargan ing kanggo kowe. Ribe otomatis urung suwuke bareng kok. Nyadong dawuh Adi Guru Bagong minggah wonten Kahiwangan rusak niki. Njujuk Karang Kawidodaren sedaya para widodari diambungi siji-siji. Sing adus diinjen didelikke anduke.
dicolong sabune didelikke sikate. Ah kabeh banyu kran-kran Suralaya dibukai kabeh. Ah cilaka tiwas nyemplung banyune sat. Karang Kawidogdaran numior menika. Bagong minggah kayuwangan perlunipun. Ah dipun sowani Cakil. Niku nyuwun mikatos sinten ingkang ngukir jiwa raganipun. Rawuh jengandika menika telat. Non kasep. Menapa wonten pisanipun? Nggih. Mentas kewala sampun wangsul wonten Madyapada. Waduh. Ah, lah kula nyuwun sewu. Kabeh mau dibingung kalian Bagong. Lajeng kula kedah kados pundi dipun awati saking katebian mawon babaring lampahan. Kadawa kadange yen yaya tunggil ibu cemandung dawuh Ki Bawur Cipot. Aku wis ngerti sejatine kowe iki sapa. Lan kabeh mau babaring sedya pancen kaya mengkene iki. Takdirmu ki pancen dadi panggodha pangrencana. Matimu ikhlasno, mati satu tumbuh 1000 ngono kae. Nek kabeh mau mung arep ngerti sapa sing jiwa ragane sing ngukir jiwa ragane iki kabeh yen dideleng iki ora ngerti. Ndok karo pitike dhisik endi rak Kisra sing arep jawab. Nek dhisik pitik lah ndoke sing ngremi sapa? Nggih mestinipun bakul ndok. Bakul ndok. Lah nek jambu mitike jare kewalat kae kewalat karo sapa? Kalih bakul jambu. Oh lah kowe uga wong edan. Ya bali yo nyang Kacapada. Lho, Wadyabalamu ngenteni aku rumangsane apus-apus apa piye? Batu balobat. Trisonya purnama sasi kapat mangsa kalima. Batu bate ula lanang sasisi kapi kumarang. Beto belo beloran jail ora metaken. Aja jailan metaken. Aja ngruwe yen wis lembah manah lan sumrambah nastiti ngati-ati. Mawas diwiada pasulayan mangkene gending kudril. Batobat. Seprana-seprene nggonku dadi panggodha pangrencana ora ana antuk-antukane ora ana pikole. Iki mung dadi dalaning pasulayan kabeh mau. Mung dadi dalaning pasulayan layak to layak Cakil kok minglang saka kautaman. Mung bakal ngerteni sapa sing ngukir jiwa ragane gugat yang kayangan. Ora trima yen bendina mati, dadi dalang mati metu Janaka metu Kang Cakil mesti mati. Antuk kawicaksanane dalang Cena Senel. Cakil karo Janaka didamake. Lah ini kurang kok. Didamekke. Aku ora trima Cakil karo Janaka didamekke. Aku ya arep gugat aku. Oh Mas Sedayu ora tok kek aku aja takon dosa. Kelakon tak kerami kabeh. Sungsang bawana balik.
Ayo. Nyandi. Kowe arep nyandi. Karyadi. Kowe iringane wis otomatis. Jogetane kaya menteri pertahanan. Tung tak do tak rudu tata. Gumunku Prastiwi kok ya pinter men sing gawe parian ngono. Susuki wae jos ngono. Kok milih kiwa. Masih sakit, saya masih sakit. Kowe wong wadon. Telu kurang seprapat kok. Kowe arep ane nganti? Kowe arep nganti? Aku arep rono. Aja. Kowe ra nganggo helm. Agek operasi candi. Kowe bali wancine bali. Cakil wis ngerti sing ngukir jiwa ragane. Sing ngukir jiwa ragane sapa? Ya bapakne lho mbokne. Nalika penak ora omong-omong, bareng metu anake kok takon. Sing ngerti ya gur mbokne. Mula Bathara Guru ya cerdas. Aku ora ngerti, sing ngerti ya guru mbokmu. Ah bener kuwi. Bener ah. Lah ngono kuwi. Soale ya padha-padha urung tau ketemu Cakil. Cakil ki sapa to? Aku ya ora ngerti. Iki gur bayang-bayang ngono. Upama protes kok lumrah. Kena ngopo? Wong jenenge buta kok untune kaya bajing. Ngene iki. Kaya blegor. Bali. Aku emang. Ora bali. Aja bali. Nek kowe ora gelem bali, tak justru iku. Walah. Elonya bae. Dikapake tak justru. Anggere ora bali. Mesti saru mesti. Apa iso men? Iso wae. Kowe maido karo wong gerang ya. Aku isen kalah wong nom. Alah isen apa? Alah. Wong leneng watake gur kaya pitik lho. Pitik piye? Yen urung keturutan ki nyandi-nyandi diuber. Para keturutan. Ayu umbah-umbahe dida dijunjung. Dijunjung. Nyang sumur tutke nyang sumur. Memeni ditutke memeni. Masak ditutke nyang masak. Bareng diwenehi gur mak plenyek kaya pitik. Lah pitik nang. Sumar. Kowe kepengin ngerti lah. Kowe pengen ngerti? Kena ngopo? Pitik kae, ya. Ora pengen. Pitik kae. Wong pitik piye? Anggere weruh babon. Kok ngene. Terus pliku kaku. Kok nganggo kaku. Ambok sing lemes. Aku tak bali. Aja bali. Aja bali. Bareng oleh ngenong. Kae ganas-ganase. Kae wong di video ngantuk barang ora rumangsa. Aku ora ngantuk. Sopo le ngantuk? Mongko pas ayak-ayak songo.
Kong nggon kenong barang dikoki kenong. Lah ya aku ki ngewangi kono wae. Aku arep aja. Aja. Kowe kenek bali ning aku njaluk piring. Piring ki apa? Pipi sairing. Alah kerubyuk. Akrubyuk grubyuk sing. Alah kerubyuk. Akrubyuk grubyuk sing. Aku gemeng ajar. Bapak aku balik. Aja balik. Aja balik. Tak ontong-ontong aku arep kepengin ketemu kowe. Nyoh. Obat kuat. Pil kita setunggal bungkus kalih cacahipun. Aku gemeng. Kaunjuk menawi badhe mapan sare. Aku obat kuat tel kita. Pil kok. Oh iya, pil kita. Aku tak balik. Mung griang kok ya. Pil kita. Semari saru. Saru semari. Ayo. Gareng apa kuwi gareng? Gareng apa? Modar ora kowe. Konangan. Wong edan iki. Jan dalang sena kok. Nyo. Kabeh-kabehane ora bejaji. Ayo bali Kang Kyai bangun. Marca padha ingkang dadi danyang ing tanah Jawa wis muncul. Ayo bali Dewa Srati. Kabeh rungkat. Adalah Pandyo Batari diwirang-wirangake lawan bapakmu. Biyen wani saiki wani gagelak malang. Oh. Si keparat Werkudara sinayeng gelung Panggruk mining cakranira gumintir aning asta Jerbasuki mawa beya kabeh pangorbanan kanthi linambaran ikhlas gamane surti
setiti nastiti lan ngati-ati. Kabeh kang dadi penggayuhe para Pandhawa lumereke kelawan paguyuban Dalang Sena channel ingkang makarya bebarengan kelawan PWKS lan sakiwa tengene ingkang dedunung ana tlatah Ngayogyakarta kene bisa ngomandang saindenging jagat raya syukur malimbar mayang Patmancaparja kabeh tinemune rahayu kang padha dumadi rahayu kang tinemu Dalang Sena tetep kuncara njayeng bawana Sas